Islam iku nata apike kaya apa. Layak diruna ala akli jami'ihi, lan den critakno sangka ulamae negara Khurasan anahu sak temene ba'du ulama'i Khurasan kana ikono so ba'du ulama'i Khurasan yuqaddimu iku nyugoi so ba'du ulama ina ikhwani marang konco-koncone ba'du ulama ta'amang kathiron ing panganan kang akeh banget. Layak diruna kang ora mampu ora kuwasa sapa ikhwanihi ala akli jami'ihi ing atase mangan sekabehane ta'am. Wa kana lan ono so ba'du ulama yaqulu ngucap ba'du balaghona tumukona ing kita an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana sak temene Rasulullah iku kala ngendika sapa Rasulullah, ulama-ulama Khurasan biyen senengane iku nyugoi panganan ring kanca-kancane sak pirang-pirang mangan-mangan kumpul-kumpul. Ya gak mungkin lho wonge sakmono kok panganane sakmono akeh iso ngentekno. Dadi seneng kumpul-kumpul nok langgar sugoi mangan ambeng sak pirang-pirang slametan panganane sak pirang-pirang jajane sak pirang-pirang. Ditakoni kenapa sampean kok seneng nyugoi kaya mengkene panganan sing akeh? Jawabe, iya aku tahu krungu Kanjeng Nabi ngendika. Ngendika kaya apa? Innal ikhwana sak temene kanca-kanca iku ida rafa'u nalikane wis ngangkat sapa ikhwan aidiyahum ing pira-pira tangane ikhwan. Anito ami songo panganan lam yuhasab mongko ora den landrat man sapa wong akal kang mangan man fadla zalika ing luweane mengkono-mengkono ta'am. Kanjeng Nabi biyen ngendika para kanca-kanca iku nalikane bareng-bareng mangan kerubut-kerubut sak kancane sampai panganane mau luweh gak iso ngentekno. Wong mau gak bakal dilandrat bisono akhirat. Maksude pira dosane wong mudi sepuro kabeh. Dadi njuk sepuro iku bukan kok melalui wiritan tok, melalui kerukunan sing diarani kumpul-kumpul karo kanca bareng-bareng mangan. Iku Gusti Allah ridho banget lan ikilah hasil daripada ibadah. Apa wong Islam kongkon rukun bersatu, ojo pecah belah, ojo bendeng ceweng. Lah carane ya sing seneng kumpul karo tanggane mangan apa ta apa nok kono. Kasarane omong sing seneng selametan dikai berkah, dikai mangan kono selametan, dikai berkah, dikai mangan. Idawe Kanjeng Nabi sak pira dosane wong bakal disepuro, gak bakal dilandrat bisono akhirat. Mergo apa ya wis rukun, wis bersatu. Iki carane Wali Songo ngetrapno nek pulau Jawa pakai ini. Bareng nek luar negeri omane sing ana Singapura. Cuwa ambek tanggane kuwi gak kenal. Aja maneh kadek kumpul-kumpul. Mbek tangga ngiringane iki lho kancaku 18 tahun manggono kono jare gak kenal. Lah kerukunan itu di mana? Nah ikilah lingkaran setan. Bencine setengah mati nek ana wong Islam kumpul terus mangan-mangan
Soal acara digawe ya iso, mbak acara ini acara ngono. Ini ajaran Islam. Kenapa dibenci? Wong mangan-mangan ku enak, weteng wareg rukun. Fa ana utai ingsun uhibbu seneng sapa ingsun. Seneng-seneng an astaghfira ing ento ngake-ngakene ingsun mimma sanga barang ukadimu kang nyugono ingsun ing ma ilaikum marang sira kabeh. Linakul supaya mangan sapa kita. Fadla dalika ing leluwiane mengkono-mengkono. Ma sebab iku tamu-tamu ku tak sugoi pirang-pirang supaya luweh lah keluargaku tak kongon mangan luweane. Ku jare dawuh Kanjeng Nabi nek ana sing gelem mangan leluwiane wong mau disepuro pira dosane. Soalnya apa? Aja keleleran. Luweane supaya dipangan iku barokai. Dadi nek mari ana ambeng dipangan dadakan sek luweh, sapa sing gelem mangan luweane sak pira dosane wong mudi sepuro. Dadi nek ana mangan ambeng, mangan kari wae sampean luwean. Kari-kari. Lho Kanjeng Nabi sampe ngendika ngene iki sampean angen-angen ta sing dawa. Supaya gak ana pangan sing keleleran. Muspro tanpa guna, mani-mani kadung didang gak nduloni nandur, gak nduloni manen barang didang lho kok luweh keleleran gak ana sing mangan. Iya nek pondok sak ana kethek bagian mangan. Lho sing penemen iku no Arab waktu kaji. Suwah waktu kumpul nok nggone Arafah. Waktu kumpul nok Mina, panganan iwak dibawaki. Trek-trekan gak karu-karuan. Iwak sing gedene sak wentis-wentis dicuwik sak etik buak. Dadi muspro. Lho iki sapa sing gelem mangan dawuhe Kanjeng Nabi bakal disepuro kabeh dosane. Iki maksudnya kaya apa? Yaiku wong sing gelem utun aja barang muspro dibuak dijikuki lah. Ambeng-ambeng sing luwehan iku dipangan. Aja sombong. Oh, kotor. Wah, wong ngono sing gelis mati, kotor. Mergo sok gigu saiki gak suwe biasae wong ngono iku wis tak titeni. Wong katik giga-gigu gak kira dawa umure. Gak percaya sampean buktekno nek gak percaya. Rata-rata wong sing mati nom lah saiki gigu. Mangan bekase tangane kancane gigu ndak mau. Buktekno lak gelis mati wong ngono iku. Kene iku bendina ndek tamu sak pirang-pirang lan tak seleksi. Saiki sudah saya bukukan bagaimana wong sing umure dawa gak mati-mati kaya wong sing gerang-gering gelis mati ternyata Gusti Allah nggih apa-apa iku padha kena dititeni. Iku sama hati-hati lho hadis itu iku iso nek sampeyan iso nyeritakno bukan main itu untuk kemasyarakatan. Bukan main itu untuk kerukunan keluarga sak piturute. Wa fil khabari dalam hadis mane la yuhasab ora den landrat al abdu sapa kawula alama ing atase barang yakulu kang mangan abdu ing mamin ikhwani ma ikhwani satane kanca-kancane abdu. Gusti Kanjeng Nabi ngendika maneh nek wong gelem rukun karo kanca-kancane kumpul ana ambenge terus mangan bareng-bareng sak pira dosane wong mau disepuro Gusti Allah. Yo hadis ngene iki lho sing diceritakno iki dawuhe Kanjeng Nabi gak omongane menungso biasa, menungso luar biasa lho Kanjeng Nabi sing ngendika. Iki nyerokno wong Islam supaya rukun. Nah nek seneng rukun yang sing seneng kumpul ana ambenge ana berkate. Bahkan lan ana ba'dum sapa setengahing ulama yuk siduku ngake-ngake no ba'dum al-akla ing mangan ma'al jamaah satani kumpul di dalika karena mengkono hadis. Wa yuqallilan nyetak nyanyi nyidik no ba'dum
Ila akala nalikane mangan ba'du waqtau khalis wijining ba'duhum. Sampai ulama-ulama biyen iku nek gak ana kancane gak mangan, ngenteni nek ana kanca bareng-bareng baru mangan. Mangan pun kena digawe ibadah. Nek gelem mangan bareng-bareng karo kanca.